Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Suwi gak petuk putri aku wis eneng sewulan, Bos. Saiki malah wayu. Malah gedut. Ayo Saiki malah wayu ngono. Sebagai Udah mulutnya ngejedak-jedak to aku ya ketak welak to. Ora wae ayu wong itu. Ini tak udah rene lho. Menang to Bram. ayo Pak kowe megang ngene sapa ae? Sebagai ngene sapa ae? Kok ngene iki lho, ora. Wis saiki malah Dengi wis diparene omah le, Put. aku seneng. Sesuk. Sowanane. Dari sapa? Iya apa saya Mbak April? Wajebahan, HP ku tanggung muplak, tanggung ngedit gak iso. Maling, dadine sepurane ya Mbak April. Lagi ketemu kilo baik. Rambutmu saiki malah kok semblung nih malah ayu. Wes suwi e. Apik ngono ae lho. Suwi. Anggelku ki kanan, elek kok. Ya apa tak ayu. Aku ra wedaan kileng-kileng rupane kok. Wangine ra kaprah wong itu. Ah, Mas, Lito, Mas. Lito. Aku kayak baru. Aku malah kayak baru ya, Mas. Wah, Lewi nglulu, Put, katae. Arep ngomong tengik tapi gak menak. Yo. ngomong aku tak keplek ning dasmu lho. Wangi. Mending. Lho aku jujur. Aku tahu temen ngomong kowe tengik no. Wangi arep ngomong terus. Iya, tetep gak mungkin wani ngomong, soalnya gak menak. Lho gak menak iki nyapo. Lah nek ini tengik ora. Kemudian rambutnya kayak manuk terkuku. Nek nining Sesuk pantu kake, Bro. nek nining tengik ora. Hah? Nek nining Nyapa? tengik ora. Wani nek. Nyapa kok kamu sik? Wong itu iki mbok koyo apa tetep wangi. Soale wong itu iki luweh nganu karo wong lanang. Soale wong itu kuwi perlengkapannya mesti banyak, Bu. Parfum. Lah wong lanang kan jarang kok. Kayak kuwi barang kuwi kan Loh, jarang kaya tapi aku. kudune wong lanang juga kuwi Iya, memperhatikan. Napa napa nyedhe wong wedok ngono iki ya to. Mosok tengi arep cekak apa ya ta. Ya ora mungkin no. Aku ngerti wong wangi mesti Ya. tak ribut mesti ngono. Aku kulino ngene lah. Anu ngentut. Yen ki kowe sadus. Coba. Aku wis Wes yo aku wis aku isuk. Kowe deh. Yo aku ki ke Demben Oh, arep nganu deh. arep biasa malam minggu kan. perang dino iki gak iki karena apa? Oh, anu Put, arep krono lho Put. Pas foto dhewe ki lho. Oh. Ngulon ning warung krebet. Tekelane perang dino lho. Aku ki gak iki mergo apa? Apa? Mergo gak suka nondek telur. Tapi ning warung krebet to. Gak ono alasan kakak itu terus lu. Ora iki lho batok. Lumo lho. Lha kan ono ta njaluk. Engko pokoke bakulan ku rono. Kok iso? Lho tenan, kok bakulan. Aku rono yo nan. Kok tak gandol kok. Hah? Lah lampu enak aku, Pak. Yo, HP lo terkaca gandengan masa kamu enggak? Lho lho. Ayo. Wong ngono ya di syuting to jane. Moh, Kakek gagangan masa wong lanang ora gagangan. Lha ya kowe kok iso? kok sok malah putri tembok ngerti. Kamu kabarnya baik, Lek Tom. Alhamdulillah. Katanya kamu agak gila, Lek Tom. Ora baik-baik. Oke, dan yo. Wes tak fotone thumbnail pisan nggih. Meh arep, Bu. Harus hidup Wes arep ya jane. Ucel lho sing ngomong arep jere. Iki kok nggondo barangnya perang gede gedean kok bisa jadi di syuting. Kios ketok. Rupane koyo ngono, wirang koyo aku lho. Lho. Awak, Bu. anu ngeri motoran terus ya. Tapi ki aku arep takok lho. Menurutmu tentang Muji karo Sri, kok Muji wis sampai ngurus nih Kuwi lho. surat iki tenan apa ora to? Lho. Aku lah masalah iki aku gak ngerti bet ya. Kuwi bener-bener dhek iki tenang apa ora? Soale kono status di ndak bojo. Tapi kan sudah berapa 4 tahun ya kan nafkahi. Tapi ya iki jero sedikit karo Muji iki piye? Ora tenang terus. Ora karo Muji. Yo nek selama nek sakroku ya selama aku mengikuti vlognya Andi tentang Muji karo Sri. Nah menurutku ki Sri ki yo ketane seneng, tapi Sri jek bimbang karena belum ada surat cerai kuwi. Iya. Tapi masalah nang Nah. itu kan biasa tuh, Bu. Terus nek ning Mujine ki sing tak anu delok ki Muji ki gak wani. Tenang, Blay. Kurang cepet. Aku kok arep ngurus suratne. Ya Lho lho. aku langsung tak urusne to, Bu. Lah lho. Kok iso? Aku laki-laki. Soale ngene lho, soale Iki nanti pasne. iki pas iki pas.
Soalnya wong ki kesempatan gak ada 2 kali. Wong lanang kok ditantang wong wedok, alah ganda mangkat. Ya, saut wong. Kita wae kok ngeti anakmu to. Dimari ngene apa ngeti to? Kuwi enek contone nek bedhok petek kuwi. Dimari ngene kok ngeluncur ae to. Ngeluncur tok ya. Lah terus Ya nek menurutku nek ya aku sisi apike ya ning sisi apike aku muga-muga muji ya ndang cepet ngurusne surat istri terus ndang rakyat nang ijaban tok ya to. Penting sah. nah saiki aku tak Lah nek sisi jeleke aku mikirku kok kadung diurusne surat ya to bar terus kono ngalih. Lah ya menurutku ngono cek. Ngomong ya, Bu. Ngomong itu gak Apa nang desa? ya iki ya lu mau menurutmu piye cara menurutmu sebagai seorang perempuan Apa? ya masalah kuwi lho Lha nek ya tergantung to tenan apa orane. lho lah yo aku takok dah Muji tak takoki kok plak ngono ae Makane kuwi nek maksud malah sumpah kau lah. omongane Cah loro ki ya. Lho menurutku nek cara tenanan ya Lho, aku malah mendukung lho, Bud. Iya to. Ya terus kok nyuluh ngono to. lah aku tetep nyuruh Nyuluh to. nyuruh Nyuluh ta, Cek? nyuruh itu Ya to, Cek. Bajingan. Apa, Bud? Kok iso nyuluh lho. nyuruh kok Ngomong cek kok. Nyurung terus nyuluh. Ya to. Ngomong cek kok enggak. Concong kok wis tak ngomong iki terus Wis, toh. cek. Aku ngerti modele das greh ki modele ngono kuwi. Leno ya ilang. Ya tenan ora. ribut ngomongane ngene Lah wis soalnya wis Lho, ora mojokno. ora mojone to. Kenyataanmu koyo ngono. Nah, kenyataan ini iso berpikir kok Cek. Sebagai kita teman itu harus menyuruh. Nyurung. Teman ki nek pas amor to. Lah nek pas rene ya malah lawan to. Ngabur ya. Yo lagi bukane. Bukan nang gelem. Tapi Sabar. gak iso nek ning kono ketoke. Iso ya? Gak iso. Apa? Soale nek wero enek sapame to nek ning kono. Bayar Sapame nek ngatek nang ndek lawang. Lah iki. Kita ini. Samarku malah sapame kuwi sing nyuluh. Loh. Ya pasti. Sapa Pede kandal. iki dioke ngene Bud. Oh iso. Iki kan nyembung apa berarti malian? Ya. Iki baleni nol e. Ya to jane. Gak apa kok disembung tak sembung nih. Gak iso. Gak iso. Sesuatu gak kena. Videonya kirimin aku tak sembung nih, terus tak kirim nih kue utuh. Ora kena apa kok. Padahal tak anu. Ngelek kuwi sih, tapi nih. Ora Jelas. engko kirim videonya kirimin aku tak sembung nih tok, terus engko tak kirim nih kue utuh. Iso. Lah nyapa tok ora iso? Lah belum. Kan dulu itu to. Karo Kan ridhomu to. gak iso put, iki memorinya gak kuat put. Kakean film Blue. Ora enak lah film iki. Iya kakean film Blue. Iso sauni. India ki lho senengane iki. Iya. Yang bro. Aspal karo cat iki. Tapi kan. Wis Oh, aspal. ireng ngene lho. Tapi iki kayak dengare klambine putih-putih to. Ini kan kalau dicepak. Lah iki lho. Pamit dak putih. Putih. Sayang sih. Terus Pak Per barang putih he. Dang, sayang sih. Sayang sih. Sunse. Nang putih. Mbak. Kalau Mbak Per, pamit Mbak Per sih. Ih. Kok kudu uang kaca kaya ngono. Udah golek bojo to apa aku ada situ Mas. Salim ki lak ngambungan pacar lho, Bu. Kuwi nek sing apa itu iki padha wae. gak wi sing enom ngono kuwi nek sing tuwa ya ora malah walik. Mukrim ora? Lah ora mukrim kok. Ora mungkin iki apa hubungan. Lah wong adine kok dadak mukrim barang iki piye to? Adine kok dadak mungkin Iya barang. iya. Yo. Itu muju barang kan. Iya. Dak wis kok, Mbah. Mbah. Dak, Mbah. Pasti. Lah padil juga. Kowe wis dijak paten nang warung lho. Gak iso aku nek 1 minggu iki lho, Mbah. Oh enggak. Gak iso no. Oh enggak. Gak pak mobilnya lo. Nyukur apa kuwi?
Burung angke 8. Kowe iki nggak tambahan kene. Iya yo, kengke 6 iki loro. Jadi ya 8 menit. Kosok. Terus makanan omong ki kudu sing Takok itu takok ono kata. Sido apa ora ngono lho, teko sido apa ora. itu ora ki. Apane sih situ? Jirma prabi. Lho. Ora kuwi tenan pra rabi wi. Sido pura king. Kamu jadi rabi enggak? Rapi yo. Karo sapa? Ya judune yo. Lho, Wis kok temu judul? burung. Kan wis temu to judumu, wis mbok urus ratene lho. Aku yakin ki gak kon nggahno kengko. Kok ala-ala kok takok wis iki lho takok iki. Ngomontot e. Wes ngene lho iki jadi vlog ini. Oh wis ta urung. Lagi 9 ki lho. Sampai tempat ki jenenge apa to? Wah lagi 9. Aku nek ngomong lagi 9 tenan. Ora betah ki boleh tidak Oh iya. ngalih. Wes ngene lho. Enak danyange ya. Enak danyange. Nah, wis dadi ngene lho iki dadi vlog hari ini. Suwira ketok bae kok ini ayune pol. Ibaratnya iki apa ya? Ngomong kok tenan ngono. Pasang kosong kalau ya. Kombluk.